Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro. Kembali lagi channel Cah Koplak, masih ora kompak tetap koplak. Koplak. Iya, Cah. Satu-satunya wong Cah Koplak ya tetep koplak kabeh. Sitok-sitok wong koplak. Ceritane Apa kasih ceritanya? siji iki yo gendeng sitok-sitok e. Ajene koplak, koplak. Utake Nah, bro ki nganu. ceritane dandani kandang. Wedhus Kandang kayam. Apa iki? wedhus kunting. Wedhus kunting. Wedhus kunting. DC. Wedhus mejek malah koyo nganu, marmut. Lho, gendeng. Gede. Masa ceritanya jadi weteng, Bin? Tenang ora? Apa meteng, Win? Jadi kok Sopo sing ngetengi? Iki Ipin. Jadi Ipin yo. Ngawur. Iki jenenge yo. Ora. Tenan lho. Ngomong kuwi kok. Renovasine. Kadhe ngene, Bos. Renovasine. Tapi iki lho, sangat arahe. Iki godheke suket kok kene. Iki go jero regat kotor. Gon mlujak kene. Teko wi. Kok teko iki teko pas, Pak. Pakul jek. Isune matamu karo jere. Ini cek ora tau melok ngonten, Cek. Aku jiwa alam gaib kok. Masa nak poso gak ada tenaga metu. Mancing. Mancing kayak anak mancing. Oleh iwak loro digoreng. Bingung ya. Ada ting. Cek kata mendung. Nang Rejo mendung, Bro. Dan banjir, kang banjir. Ben banjir. Banjir teko omah. Omah iki ben banjiran teko kamar. Banjir kok wae. Ini petake udah deres banjir. Katane tapi. Di kalene breng. Ya kalene karo katane. Ben geger neh. Sopo sing geger? Lah nek banjir katane wong wis metu. Seneng nyok nek omahmu banjiran nyok. Domongi banjir lho. Banjir ki padha metu lho. Padha seneng ta wong. Padha metu kabeh. Ya jan iki nek kuwi. Yo nek sing metu kok omah dhewe-dhewe. Ceritane ngono kok. Ceritane Ceritane ki agak iki lho, kandang lho. direnovasi neh. Apa? Pakai dana iki sing Lu masa pakai dana? iya iki. Nyok jare wae dikek dana nyok. Kayak dana jare karo mecek. Cuma renovasi. Kena kowe. Masa ngene. Kena ikan. Yang itu loh, Cek. Waduh ayo dipin enggak iya. Orang ngurungi bodong sing udah digene kudu digerakno iso. Aja mbok hujak to, arep Ora sempit kok. ngetok. Pas ini pinggir sempit iki kok. Ngetok. Lah wedhus ndi, Cek? Wah, Wedhus ndi, nyok? Wedhus ndi? Hah? ini enggak jeli. Aku madus. Ndi wedhus? Korol. Ora enek. Mengke mlebu wedhuse. Pakane mbok kene. Anak ning Jogo. Kok Wedhus mlaku. Wedhus mau ilang nggo. Tinggi. Es. Wedhus ilang. Waduh silang. Terus silang ini gila itu. Wedhus sak rokoke mlebu omah. Tak kau lebu kuwi. Jeding. Lebu jeding lho. Terus piye nek goleki? Lebu jeding aja. utama dulu.
ngayal kucing kok. Ngayal lagi gini. Elang nabi dulu. Kok iso wedhus sih? Enak. Malah mlebu masuk mini. Wedhusnya mlebu kamar rumah. Ya, ini pakanan kok mana? Ya, wis itu tuh jantung. Enggak. Wis oh. Tapusin anu. Ini ke paku itu. Paku itu ya. Kalau mana? Tapi Mus. Limpu yo. Anjel ya. Yo bos, Arifin. Kandangmu cek ki ngono kok. Bos Arifin YouTube. Jare we ngobrah-ngobrah apa? Kandang jare dikirimi dana mujek. Sepira? Merah. Masa pakai modal. Iki sudah sampe iki piye ngene. Yo ben tambah apik ki benar nambah wedhus kok. Ya iya, pin 10. Eh? Pin 10. Yamin. Tapi kon kan 10 marah kok bernama ngeret ta bengi. Tapi kalau takon nih jempol Kevin. Jempol. Kowe ora tau ngarep aja jenengan. Golek rawa-rawa ngono lho. Seneng aku ngono iki. Apa ya bergizi cek. Gizi wae. Kalau sikat tuh. Cek ra. Iya si Jowo kowe pin. Oceh. Oceh. Doyan. Kita ra wedhus jrembol. Jadi jerembo. Padha sing duwe jerembo. Apa film. Arep kae apa doyan. Iya, datra jerembo. Terus sing duwe jerembo kok apa-apa. Lah nggonmu mbok kayak godhong apa tewel ya doyan cek nggonmu kae. Singkong keju doyan kok. Wedhusmu cek 250. Nggo sok mam takbir piye? Lah, tapi wani gendong aku ora. 250, wedhusmu lak cilik kunting. Wani gendong aku ora. Tak kuatmu. 250 ya pas tinggo mam Wis takbir. todang. Wani ora gendong aku lho. Kere apa? Lah iya. Iku kudu kuat teko gandu. Modiar malah kok. Apa to? Masa cek weh? Sopo? Setengah hari. Ilmu kowe ora poso. Aku tak gak poso Lah ji. iya omong to. Lali aku. Lali apa ya? Lali gak sahur. Lali to. Yo ora kok. Yo ora. Pokoknya pertama kan penutupan. Tidak penutupan. Aku lali ngecok poso. Penutupan karo Sopo kae? apa to? Hah? Yo. Oh, kan kram doyok kalau. Lali kok makan kowe. Konek. Apa poso nyok? Apa poso? Nyamper apa poso? Poso beduk. Terus terang ora tau poso wis. Ora tau. Makane repot ngarit. Makane ngaret gak poso. Tak poso kok. Telaan. Iki dose ya. Tok nyuk. Joh, kayak angin beber gelas semua ramu. Jelas.
jadi ngono bro sekian vlog siang ini bersama final kan mulai kerja bro terus mampir ngene kandang kipin terus nek kipin menakno kandang ngono ceritane kuwi gak ngeplok bro kaku ngomong apa bingung aku terus terangan bro gak ngeplok cara kerja bro nek kerjane dadi selama iki sing ngupload nggone cah kopi iki kipin dhewe ngono karo sapa sing upload tapi sangat bro kipin iso in frame ning kamera dhewe saiki pede bisa nek omong yo apik ya aku ndelok vlog iki iki tapi terus dan sing ngono bro aja lali cukup channel Caknor channel Cah Koplak terus channel Kipin nggih channel pribadi bro didukung gak apa-apa Kipin dia channel dhewe gak apa-apa cara ning channel Cah Koplak iki dienggo ngono bro seneng alhamdulillah wis iso bayaran gitu masih ada drama saat gak apa ngono ale pribadi ning Kipin yo didukung bro ben cepet monet urung monet ben subscriber ya gak apa-apa sabar sesuai penting konsisten gonmu vlog pribadi ae vlog pribadi ngeblog karo mbok Suti apa pas enek pesanan ngono kae diupload ning channelmu ben nek sene channele Caca piye to wedhus iki ning channele Caca ku diupload nek enek keseharian karo Caca wedhus tel ngono bro setelah didukung ya bro channel Caknor minta maaf bro suwi nek gak upload gak kompak mergo aku lagi kerja bro tenan bukan suatu alasan bro cuman ya kuwi gak ada waktu aku jarang ngamor bro saiki karo iki mergo sibuk Caca dhewe salahnya sibuk wis ngono ae aja lali didukung sama Caknor Cah Koplak channel Kipin ben tambah semangat nek ngono. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.